Yo. Pasukan Jeget, Bos Bengkel, Kang Kus Montor, dan anak buah diaturi jumeneng. Sayangku sing ayu dewi bagus buron apa bakalan tak usani ibarate saisi bumi ngukui Sing tenang, ojo kuwatir, sayangku ning kowe ra bisa disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. bungaku tambos tekan kayangan Pasukan Jeget. suara tangisanmu Ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan mangsi dari gedene rasa sayangku iyo sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal mundur Sekar madu Nirwana Indonesia. Terima kasih. ayo bos sawerane ditane bos Kiwi Production. Gile audio Nirwana video syuting sayangku sing ayu dewe kurang apa bakal tak usahke Saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal mundur ora bakal mundur iya bungaku tembus tekan Terima kasih. kayangan krungu swaramu swara tangisanmu iya ayo mas ora bakal cukup lautan mangsi terima kasih ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku yo
bisa disetir, ora bakal mundur, ora bakal muntir. Bungaku tambos tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangisanmu. Ya, Ora bakal cukup lautan mangsi, ngukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ora bakal cukup lautan mangsi, ukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Mungkin iso ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. ya. Terima kasih Bang Yoyo.